Kajare bose iki katese ndrul-ndrul mak. Cah lanang ki sing didelok nang cah wedoke mek kates. Heeh ya. Demen cah lanang ki kebanyakan seneng sing enek katese ndrul-ndrul ngono. Apa nek ndelok sing genjur-genjur ndrul-ndrul ngono ya le ya. Pengen tak adahi neh to, pengen tak lebokne ya. Apa pengen dilahirkan kembali rumah saku karo mak iki enggak oleh ngono kuwi. Nrunyam. Engko kaleleke karo emak ya to. Ndelok katese emak, engko tak lebokne tak lahirkan kembali lho le. Mosok karo emak dhewe iki kok kenapa luka-luka ini? Wis nyeluk emak, tapi ndelok katese emak, pengen dimpengi neh, apa pengen dilebokne neh, apa pengen dilahirkan kembali ya. Cah lanang iki dilairne bulet ya. Cah lanang iki dilairne karo make. Lah make kuwi mang sing ngegekne anak ya cah lanang. Piye to ki? Aku bingung to, Cuk.